Baik Ibu, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ih, aku pengen kumpul. Kamu kasih? Setuju. Yuh yuh ngumpul, tolan bareng gitu. Mesti pada suwe kan, ora curhat-curhat, iya kan, iya kan. Aku pengen curhat, ye. Oke, tidak sih pengen apa yuk? Temenan. Oke deh, siap. Enggak aku mau musik ya. Hehe, kerepun di kue ha? Aku, udu, kayak anaknya tanggane. Ya kue lah sama mani. Ya bisa pake mbok, arep dolan menggunakan cane, wiswe nung mah pake bunok. Hah? Ngomong apa kayak Miki? Kerep dolan, orang ngerti lagi masa corona? Ngerti rasi, aku kayak wis kesel daring bayan, wis setahun nang umah. Daring. Gawe puyeng. Pokok kayak mulai siki, aku wis ora peduli karo sing jenenge corona. Pokok kayak aku arep dolan titik. Ye, corona ki rung temenan ilang. Sebisa mungkin dheweke menghindari jenengane kerumunan. Ngerti ra? Kan aku nganggo masker. Selama kiye, aku bayar sepatu karo aturan pemerintah. Ya nganggo masker lah, ya sering wisuh lah. Walau orang arep madang sih. Iya, tapi kayak kue tok ki urung cukup. Kayak delok nang pasar, apa kayak wong kerumunan nang laut aben dina rame karo bocah-bocah enam sing pada pesen daring terus akhirnya pada dolan. Batir-batirku hampir tiap dina dolan mang laut. Nyatane? Bisa bae. Iya. Kayak batirmu, kayak anu isin nom, daya tahan tubuhnya siapik. Nah, siki, kayak tau kurung orang jenane OTG, orang tanpa gejala. Wong itu sehat, katone ora ngapa-ngapa. Tapi jane nang awake yo ana viruse. Engko akhire sing sering karo dhewe iku sing kena. Kakek nonton berita hoax sih. Kaya deleng berita nang TV, pemerintah wis mulai ngevaksin dadi corona wis ora ana. Terus nek wis divaksin, coronane kudu ilang. Iya, kaya deleng. Aku wis di rapid dan hasilnya bisa deleng dewek mbok. Iya sih. Kue negatif, tapi kan orang ngerti kone kue lunga, metu terus aman apa urung ya kan? Otak juga butuh refreshing kali, sing penting kan jaga jarak. Cek ya, ngomongin angel temen ya. Cek, anak telpon mesti sepada nengkan lagi. Halo, assalamualaikum. Kepriye, sepada tangan kana urung? Aku ora isa milu. Lah, nengapa? Aku positif corona. Mergo saiki ana Covid-19, rasah metu cukup ning omah.